kelas gak iso lah. Aslinya ya iso. Oh, dia aslinya iso kayak tapi dalam panggung. Ada panggung isin kok iso. Panggung isin, malah nek panggung isin ya, Pak. Berarti nek ngene iki asline biasa ya. Aku ora udo kok isin. Sing penting kuwi. Berarti dia angger ning panggung tok guys sing. Dawang aku ya sini kon video-video lah mbok Indomaret ton mendi tetep rapi isin to nek. Maksudnya nek ning wilayah Jobo ya, tapi nek didelok wong wae sini ya. Malu dia, jangankan kok dia ke mesra ya, guys. Ngomong lho kawan. Tahu enggak video ning iki ning ngene Tuban. Oh, video apa iki? Ya kayak ngene iki mang tapi sak musike ya kok enggak kan gak setel lagu enggak enggak. Wis biasa berarti ya. Iya nek delok mang aku ya ora iku pertama biyen. Enggak enggak, Mbak. Aku delok mang pisanan guys. Wis los banget ngono kayak kok gak isin tapi nek nang panggungnya ciut banget. Ngono ya ra isin kok. Nah ngono ki setelah tip samene lho Bu malah. Oh, muni banter ngono didelok mang akeh berarti. Duh, wayah kok ngabuburit ngono kok ora didelok wong akeh. Nyanyi apa? Anu sak musike nyanyi tapi gak aku. Oh, sampean musik. Yo malah enggak nih. Oh, ini tok. Koplo? Gawean dhewe lagu koyo yo mesti koyo ngene Deni Caknan lho ambiaran. Oh. Kayak ngono guys, ya tadi nih patung Garuda. Ono to kuwi ning ngene channel sapa kuwi? Oh, ning YT. Iya. Tapi lagune gawean dhewe, gak lagu gak lagu maksudnya lagu ciptaan. Wong ngono Mas ya, enggak dhewe. Ciptaan dhewe. Si orang situ. Cuman aku ket biyen iki dijak nggawe video ngono kuwi aku mau. Apa? Ya rasa-rasen asline. Ya gelem ya lagi iki. Oh, gelem iki demi Yafa ya. Demi Yafa teman-teman tepuk tangan. Gak usah. Ya sering dijaki cacahan kuwi. Ayo Mas lagu ki siwe. Gue digawe video klip ning pantai. Alah. Oh, Mas, sini kene misalnya ya. Sampai tawani, ayo nang Malalah ning studio wae ngono. Gak aku. Apa yang membuatmu mau isin? Yo gak. Males. Ndak mood. Oh, gak mood guys. Iki demi kalian ya, kirim gawe. Ndak mood ya rasa-rasen to. Tapi nek cara video klip iku yo apike yo koyo nang pantai terus. Gorenan sih, Pak. Aku dia pernah gawe nang pantai wapi asil. Nang pinggiratan ngono. Yang tengah to, Pak? Lampu merah. Yang tengah. Kabrak ngono. Lampu merah ngono kuwi lho. Oke guys, jadi ini esok tunggu ya video ini bakalan seru ambek Mas Wafa, Pak Ketua. Wis pokoke gawe video ngene iki pokoke. Nek sing ndelok akeh yo gawe neh, nek ora sing ndelok rasa gawe. Nek ora sing ndelok rasa gawe. Oh, apa gawe? Nek sing ndelok gawe, nek sing ndelok. Nek sing ndelok yo gawe. Nek sing ndelok? Nek sing ndelok ya rasa gawe. Sah. Mbok ndelok sapa? Berarti ndelok yo bata-batamu pokoke kon ndelok yo. Iki lho apik meskipun rapi lah ya diomong apik lah. Meskipun rapi lah ya diomong apik. Ini kita sekarang berada di mana, Mas? Di puncak apa iki? Kita lihat tuh. Sana ya guys, bagus banget, indah banget guys. Oke guys, sekian ya guys, jangan lupa. Jangan lupa. Watu. Cemburu saya itu Mas, aku pengen tenang. Andare iki yo ngekeki saran tapi belas sarane iki ora masuk belas. Iya ki apa cah kok wis enak nang wong gawe video lho kok seneng ngrusoi, seneng tak umpa-umpa tapi. Ayo Pak, penutupan. Pokoknya ya didelok ngono wae kok. Didelok. Di balik ini nanti kita lihat siapa dia ya. Ada si Kaji Mukiti. Ki mbok ora dibaturi cah-cah ngene iki mang ya. Ora dadi. Wes. Tanpa kalian aku hanyalah debu. Oke. Tanpa blondok aku adalah watu. Aduh blondok. Oke, teman-teman jangan lupa subscribe, like, comment, share ya. Kita Mas Sofa. Salaman sih. Wong Jawa dia gadis sih. Dadah. Apa? Dadah sih. Dadah. Pateni Mas. Gadis.